Kula nuwun. Monggo. Masya Allah, omahe ate kaya wah, mening iki. Sik. Sampeyan ten napa? Anu goleki Abah Topan. Jenengan putrane. Duh, sampeyan ki salah paham. Kowe iki bojone kula niki. Jenengan bojone Abah Topan. Nggih, aduh ojo mendelik, Mas. Mati aku. Anu, Abah Topan apa ndi? Tasik medal niku mau, Mas. Malah beneran. Loh, Mas. Aduh. Bongko iki aku kok. Lha nyapa? Salah sak jam lho. Aku kira jam-jaman lho, Mas. Harian. Ora apa-apa wis to njaluk 850 timbangane ning Dong Banteng ora. Aja ndek kene, Mas. Lah niku kok bojoku krungu.